dalamnya juga loh. Dalamnya merah. Aku bikin jelek. Merah ini perkotaan ya. Ini tanggal berapa? Ya, ini tanggal berapa ini? Belum merah-merahan kok. Musik. Aku jadal ora ketemu. Iya. Ngerti kan rajek iki. Jenengan, Mbak. Oh, kali kata. Untung, Mas. Ora main ning raja. Kelarunan manten. Lah kok iso? Makan dulu. Oh, ya ngono. Makane kok Pak Budi ora dijaki bareng, Mas. Lah, dibareng sapa? Mau Mbak Andi malah bareng aku ya, Mas Eko. Mbak Sasan. Mbak Sasan sapa? Kuwi jenenge Andin. Andin. Sasan. Sasan yang di, sasan yang kebun. Sasana buku dapur. Apa ngarep ya ke sini ya? Ngono Mas Eko. Jan-jane kowe.
Ternyata diculik bu sama neng rambut Jebul diculik bu Lia. bejo Pak Budi ra dongen iki. Iya. Ora klebu sama. Mas, bayaran piro? Ora kuwi. Baline kowe do ora lebos tur makan-makan ya. Bayaran piro? Aku nganggo biro. Jare 514. Alhamdulillah. 500 ki nang pentasan lho. Sak nginepe kuwi. Aku bilang Ora ya istimewa ya iki. aku nang kretek kuwi rambut sing panjang ya. Heeh, saiki kok. Mas Budi, nggih alhamdulillah. Wingi aku ning gone Bulia wis bali entuk saweran, disangoni wutuh. Terus piye meneh ya? Wis kurang piye nek juragan kaya ngono kuwi. Oh, dijajakke barang. Nanti urusane saya gerubukan yo nganti-anti, Pak. Wis rambut. Tapi daerah aku tetep metal. Janjane kowe.